Assalamualaikum Kang Gareng. Waalaikumsalam Petro, alhamdulillah. Waalaikumsalam Tru, alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Wah iya Kak, Bagong saiki wis pinter. Lah sinau Tru. Wah iya. Ki coba nek wis sinau wis ngerti karepe lho. Alhamdulillah lah segala puji Tru. Oh ngono, tegese kabeh kalimat pujian sing ana donya iki ditujokke ana ngarsane Gusti Allah lho kuwi pujian sapu jagat Truk. Wah iya ya Gong, heeh. Tegese iki anu Truk, kabeh kuwi wis dadekke siji ngono. Oh iya ya. Ya ning entuk arep muji siji-siji ya kena. Ning lak kuwi nek kakeyan lak disrangkep dadi siji kuwi lho. Pancen Gusti Allah ki nek maringi donga utawa tuntunan ki ana sing siji-siji kena ana didadekke siji ya kena. Ngono ya ora beda karo kae Gong. Kang Gareng nek donga lek ana sing jenenge donga sapu jagat. Donga terperinci ya entuk dikeparengke, dicontoni ning donga sapu jagat ya diparingke. Wah tegese diringkes ya. Tunane dobel-dobel ngono kuwi. Iya. Iki Kang Gareng ki awake dhewe arep nganggit, iki nganggit ya Gong. Ngrumpaka tembung bab dalang mayang. Oh ngono heeh. Dalang mayang utawa Ki Panuntun. Ki dalang karo Ki Panuntun. Heeh iki DKI dobel ya Ki dalang ya Ki Panuntun. Oh ya coba aku tak ngerti Truk. Perumpakane piye kuwi mau. Wah iya coba ki sak isa-isane ya Kang Gareng. Wah iya le wong budidaya. Dalang mayang tinuntun marang tataning agami. Waranggana nglipur kalbu. Sanggit swara merdu edi. Nembang anut irama. Ayo maweh sengsem sesami. Pira pradangga sigra nabuh angiring dalang makarti modal piwulang sejati mulat kas para wali dalang pradangga waranggana makarya dadi sawiji nalika dakwah agama antuk ridho saking Gusti pikantuk ridho saking Gusti Wah iya Truk, iki mau Kang Gareng ngono iki umpamane anu Truk di siji-siji diurekke ngono kepiye. Ayo iki mau to dalang mayang tinuntun iki umpamane awake dhewe iki Gong karo kowe kabeh kowe Kang Bagong Gareng iki nek arep ya to mayang kae. Bedane apa Truk mayang karo anu dalang kae? Lho bedane iki ya nek mayang iki tegese nglakokke ngubahke wayang. Ngono ya Truk nek dalang iki tegese ngudalke piwulang. Oh ngono ya Truk. Oh iya. Mula tinuntun karo apa ya mesti nek manut dawuh para pinter kae dalang iki kudu sing disampaike iki falsafah. Ngono ya Truk. Ya sak isa-isane pokoke sementing isine falsafah. Arepa dalang cilik, dalang nom-noman, dalam sepuh, tetep sing disampaikke iki falsafah. Biasane pedoman dasare ya tataning agama ngono kae. Oh ya piwulang saka Gusti sing Maha Kuwasa sebab piwulang saka Gusti sing Maha Kuwasa iki isine kebenaran kabeh, Truk. Oh ngono, mesti lah. Oh, mula kayak dawuh Gusti sing Maha Kuwasa lek ana kebenaran itu dari Tuhanmu. Kalau ana ulangane Gusti Allah ngono ki nek kebenaran itu dari Tuhanmu. Mula nek dudu saka Gusti Allah ya bukan kebenaran. Ceritane ngono. Waranggana nglipur kalbu sanggit swara merdu edi. Nembang anut irama maweh sengsem sesami
gawe nek nembang ya ora kaya awake dhewe nek nembang Gong. Awake dhewe nek nembang lak ya gur sak isane. Ono kadang blero, pales. Nek waranggana kae memang wis digilut diudi nganti sinau kok. Oleh sinau ya ora mung sedelok suwe. Nganti titel sarjana barang nek perlu. Amaweh semeng sesami tegese ya supaya sing do mirengke iki seneng ngrungokke swarane waranggana kuwi mau. Wira Pradangga sigra nabuh. Nah, kuwi nek nalika arep pagelaran ki wis mulai iki ngono ya sigra nabuh. Bareng ya bareng kuwi dadi siji ibarate ya satu tim. Dalang Pradangga Waranggana iki satu tim keluarga besar pagelaran kuwi mau. Wah iya, makarya dadi sawiji lho. Tegese makaryane ya harmonis ngono kae, harmoni. Weh jebule iki dalang karo Waranggana karo Pradangga iki anu ya truk kudu sinkron ya. Weh iya. Mula panjenengane para dalang-dalang kae sing wis mumpuni wae nek arep tetep latihan terus-menerus kok, Gong. Ngono sebab kuwi kudu sinkron antarane tiga paraga kuwi mau. Ngono ana kleru sithik wis dirungokke kuping wis ora kepenak. Angele kuwi nang kono lho, Gong. Makarya dadi wisal sawiji nalika dakwah agama kuwi jebule mbiyen iki ya ngono dadi tujuan utamane kuwi mbiyen ya mung menyampaikan falsafah kebenaran saka tuntunan ing agama kuwi mau. Wo ya kanthi ikhlas ya truk ya mesti to, Gong. Ikhlas iki dasare iki lillahi ta'ala. Ngono supaya golek ridhaning Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Lah nek basa liyane iki kae sing jenenge dakwah. Oh ya dakwah utawa menyampaikan tuntunane Gusti Allah kuwi mau. Lah kuwi kewajibane dakwah iki sapa? Ha jebule iki kewajiban iki kabeh umat Gusti Allah kuwi mau diparingi kewajiban padha. Ora dibedak-bedake. Ora, ya jebule sapa sing gelem mengambil ya to, Gong, gampangane dawuh Gusti Allah iki ya kuwi sing bakal entuk ganjaran gedhe. Ngono ya. Ora apa dadak sekolah dhuwur sik, Truk. Lho nek manut dawuh Gusti Allah ke walaupun satu ayat disuruh menyampaikan kok. Ngono tegese iki ngertimu sak ayat ya nek ana kesempatan sampaike didhawuhi nyampaike. Lah aku urung iso nglakoni, ora wis iso nglakoni apa durung pokoke dikeki kewajiban kok. Ngono ya. Syukur bage wis iso nglakoni, nek durung ya ora kok terus ora keparengke ora. Tetep didhawuhi menyampaikan. Kuwi umpamane Gong kowe iki urung haji. Wah iya ya urung. Lah terus apa kowe ora kena menyampaikan bab tentang haji lho. Kayak umpamane Pak Guru, Bu Guru ning sekolahan kae ustad. Monggo ustate iki urung iso haji ning Mekah. Apa ya ora kena nyampaike bab tuntunan haji. Iki umpamane rukun haji piye, wajib haji piye, sunah haji piye lho. Ngono ya, Truk. Kuwi lak apa ora entuk? Ayo entuk ya, Truk. Lah iya ngono kuwi lho Gong konsepe. Syukur bage wis iso haji. Oh iya ya. Ngono ya, Truk. Lah iya. Lan liya-liyane iki jebule ngono. Monggo entuk hadiah ganjaran karo Gusti Allah iki maha adil kok. Lah engko nek mung dipilih sing sekolah dhuwur-dhuwur, lah engko sing entuk ganjaran mung sing sekolah dhuwur. Oh iya ya, liyane ora entuk kesempatan duwe ganjaran. Kok Gusti Allah wis ndhawuhi ngono kuwi mau. Wis ndhawuhi ngono kuwi mau kok. Jebule iki ora ketang klungsu-klungsu ya, Truk. Jebule ngono. Wah iya, mula nek awake dhewe iki ora sinau iki kadang ora rumangsa nek diperintah karo Gusti Allah. Wah iya. Kuwi mau Gong pelajarane kang gareng awake dhewe ngaji sithik mbaka sithik.
Ha iya ngrumangsani wis suwe le ora tau ngaji iki dadi entuk sithike senenge ora jamak. Wah iya. Lah urung lakoni wis entuk pahala ya Truk, nek manut dawuhe ngono. Manut dawuh Gusti Allah iki sinau belajar iki hukume ya ana pahalane. Oh ngono. Heeh. Lah nek urung iso nglakoni Truk, ya urung iso nglakoni ya entuk pahalane le belajar kuwi mau. Umpamane kowe mau urung iso nglakoni ibadah haji lho. Ning kowe wis sinau, ya toh, haji ki piye to? Oh ngono, akhire disinaoni. Kuwi ya entuk pahalane Truk, ya entuk. Mesti bar sinau lak terus ana niat lho. Ngono ya Truk, aku arep niat haji nek dikeparengke lho. Beda lho gong ana niat karo ora iki. Iki mau Kang Gareng gong sithik-sithik. Iya ora ketang pirang nglegake wektu ngaji ya Truk. Lah iya iki insyaallah ana ganjarane. Golek kebaikan sak intuk-intuke sak iso-isone. Mungkin awake dhewe ora iso golek kebaikan liwat dalan liyane. Wong ngono, ning golek dalan sing iso. Salah sijine ya ngaji kuwi. Ngono ya Truk, sebab Gusti Allah iki maringi kesempatan untuk melakukan kebaikan iki dalane akeh. Ora iso sing iki golek liyane. Ora iso kae golek sing iki. Ngono jebule. Oh iya ya, Ngono ya Kang Gareng gong. Iya le, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.